Sinarkara kinarya murwakani kandha sumembah marang sahandap panguwasaning Gusti ingkang akarya loka ya Sang Hyang Pramesti Wenang kang wenang amurba misesa kang wenang midana miwah paring nugraha marang sagung dumadi purba kawiyasaning Gusti handayani gumelaring rahina kalawan dumadining ratri purbaning eswang manom handayani ilining banyu kalawan uruping geni pramila tumitahing jagat maya padha sedaya jangkep sajudu kalawan tetimbanganing jagat sedaya wis kaponta-ponta anut pepantanira ana awan ana bengi ana bungah kalawan susah ana padang ana peteng ana sugih kalawan melarat wekasan ana dumadining urip ana titiwanci dina pati iya panguwasaning Gusti ing jagat maya padha lamonta kakandha sadanguning rahina ing kono datan ana pedhote bebasan lamonta tinulis kangge banyuning segara nganti asep yang sedanten boten kowang kegurit tondo panguwasaning Gusti pramila nengno kang jinocap gantya kang jinarita sinatriya pundhita ingkang kaeka adi dosa purwa eka wis ngarani marang sawijadi linuwih dosa 10 purwa marang kawiwitan satuhu kathah titaing sukma nanging satus tan jangkep sedasa yang sedasa mung sawiji kang kasinungan budi utama budi utamaning kang sinatriya boten kadya luhuring budi risang pamenggugati satuhu priyagung ingkang luhur kawibawane jembar pocapane bebasan suket godhong dadya kadang kalamun adoh reksa dadya mentelung lamonta celak dadya hawentiung ingkang adoh dadya sanak ingkang celak tansaya semana pramila datan gumunaken bilihing titiwanci punika para tamu sampun begambal lebar angebaki sasana pahargyan wujuding udan kang riwis-riwis bumi pertiwi kang nandang loro ketiga dawa kawelagan sakwala dadya adem anyeles kaprabawan tumuruning Jawa Hanyerngi kalaning Nirpati Harisa juga raja sedina lawase Mas Bagus Nanang Suhadi ngancik ing palataran tansaya telah tansaya caket samya apa goncingyal tempu ing pandulu babas raos geter sajroning manah pramila datan saranta risang pinanganten kakung ambalang gantal dumateng Kang Pawestri kang winastan gondang tutur hanamung sakedheping netra risang pinanganten putri ambales hambalang gantal dumaseng Kang Raka Garwa kang winastan gondang kasih
nata-nata wujudipun ingkang kangge bebalangan gantal kinarya saking sedah kang lininting tirangsulaning lawe seta sedah meninggih suruh pindho beda rumah lawan kurepe nanging yen gini getunggal rasane senajan to setunggal mijil jalu satunggal mijil wanita mbok bilih sampun dumugi titi wancinipun manunggaling cipta rasa miwah karsa wong bagus Nanang Suhadi lan wong ayu Rizka Setyaningrum tresnanira wis dumugi sasana pinanci sepata janji sabaya mukti sabaya pati hingga manjing kang atuwuh sabda pandhita ratu sabda pangandika pandhita brahmana ratu raja pangandikaning raja kan kena wolawali pindha kresna kang tumetes ing blancang seta kan kena den icawi sepisan kanggo selawase bebrayanira wong bagus Nanang Suhadi lan wong ayu Rizka Setyaningrum sepisan kanggo selawase nalika semono risang pinanganten sarimbit astanira wis kasiran dening kaya suci kang mungging kaya saking kendi pratala menika nedahaken nggambaraken sucining jiwa lan raga tumuju gesang bebrayan ingkang sejatining bebrayan nun inggih mujudaken kaya wening nggambaraken weninging cipta weninging rasa dalah karsa tumuju gesang bebrayan mugiya pikantuk rahmating Gusti pinayungan karahayon karaharjan jumbuh kalian kekundanganipun para pini sepuh saged mujudaken bale wisma ingkang bagya mulya lahir tumusing batin mugi tansah jumbuh ingkang ginayuh rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kahesti lestari tumekaning wuri nalika semono wonten ing sangajenging risang pinanganten sarimbit kawistara ana antiga linambaran sesekaran kambang warnanira kang awujud sekar setaman kang dumadi saking sekar melati mawar kenanga dalah kantin menika hanamungurmu werdi punapata ingkang binawar saking kidaling lati mugiya tansah kumenang kenang jroning wardaya kumantil kantil jroning nala memuji dumateng ngarsaning Gusti ingkang marabing dumadi anggennya jumangkah wonten ing madyaning gesang bebrayan agung angebyur ana ing samudraning bale wisma Mas Bagus Nanang Suhadi lan wong ayu Rizka Setyaningrum
mugia tansah kinalisna ing sambikala tinebihna ing sarusiku saged gendhon rukun atut runtut rerentengan golong gilik budi saeka proyange pakarya saeka kapti ing pakarti dungkap lelampahan ingkang antigogya kaidak dening risang pinanganten kakung wujudipun mecah tigan menika hanamung pralampita pecahing pikir babaring nalar ingkang antiga dinapak dening risang pinanganten kakung pecah sanalika wujudipun mecah tigan mugia wiwiting titi wanci punika anggenya badhe lumampah wonten ing madyaning gesang bebrayan agung tansah saged hanggayuh samudaya wastra boga saha samudaya kang tinuju mugia saged kasembadan age-age risang pinanganten putri Hanyuceni Ampyanira kang raka garwa hanamung pralampita wujud bektinipun wong ayu ris kasetyaning rum dumateng Kang Mas Raka garwa pun Nanang Suhadi bilih tembe wong ayu ris kasetyaning rum badhe dados pawestri ingkang bekti dumateng ingkang garwa dados pawestri ingkang geminastiti surti ngabekti kanthi kebaing pangarah-arah wong ayu ris kasetyaning rum Hanyuceni Ampyanira risang pinanganten kakung sawetawis nalika semono wis paripurna anggenya Hanyuceni Ampyanira risang pinanganten kakung kakanthi wong ayu ris kasetyaning rum dening Kang Raka garwa jumeneng jejer ing pangangkah mugia wong bagus Nanang Suhadi lan wong ayu ris kasetyaning rum ingkang gambaraken wujud tresnaning pinanganten sarimbit memuji dumateng ngarsaning Gusti ingkang merubah dumadi mugia bagya mulya sampulur nganti saklawase risang pinanganten kakung gagah pideksa genging sarira katingal Prabu Prabawani wondene risang pinanganten putri yen Cinandra wiwit pucuk ing rikma ngantos dumugi jempoling pada Ampyanira datan ana warna kang kuciwa dasar kememah angemban bakung kinancinganing jungkat kencana pinarungan cunduk mentul ingkang kinarya saking kencana berlian pating krelap pating krelip
pindho lintang kang asilih pernah wis jumeneng jejer risang pinanganten sarimbit giya wong bagus Nanang Suhadi lan wong ayu Rizka Setyaning Rum badhe siningepan sindur sindur kedadosan saking tembung bindu dados sindu ingkang ateges wareh utawi toya wondene ra ateges kanugrahan mugi cerming toya ingkang mijil saking angganipun risang pinanganten enggal pinaringan nugroho saking Gusti nugroho ingkang awujud pratima ingkang saged tata jalma nuninggih putra minangka rengganing bale Wisnu Kawistara Rama ingkang mangarsani lampah giya nuntun tindakipun risang pinanganten sarimbit suka pralamban tiang sepuh taksih kasdu paring tulodo paring wewarah paring panuntun dumateng nak mas risang pinanganten sarimbit sajangkah mboko sajangkah tindakipun tumuju wonten ing samadyaning sasana pinajang tansaya celak tansaya caket nalika semana risang pinanganten wis dumugi sasana ingkang tinuju nuninggih sasana pinajang sasana wis ngarani papan pinajang den pajang amrihe Dedah Sinawang nuninggih sasana rinengga sasana wis ngarani rinengga karengga rengga amrih endah kadulu wis dumugi papan ingkang tunuju age-age ingkang Rama pinarenggah wonten ing samadyaning Gusti rinengga nuninggih dampar kencana Mas Bagus Nanang Suhadi wonten sisih kanan Mbak Yu Mas Bagus Nanang Suhadi wonten sisih kanan Mbak Rizka Setyaning Rum wonten sisih kiri. Menika wujudipun bobot timbang. Wong Bagus Nanang Suhadi kalenggahaken ing wentes kananipun Bapa Wondene. Wong ayu Rizka Setyaning Rum kalenggahaken ing wentes kiringipun Bapa Jenjem. Tentrem miwah ayem wonten ing pangkoning bapa. Wis paripurna dicara bapa timbang giya risang pinanganten jejer jumeneng hangungguri sasana pinajang den petik pamidanganira linenggahaken lenggah kanthi jenjem wonten ing samadyaning kursi rinengga punika wujudipun hadicara tanem jeruk wis kalenggahaken kanthi jenjem wonten ing samadyaning dampar kecana wong ayu Rizka Setyaning Rum lan Mon Bagus Nanang Suhadi dening ingkang Rama Kawistara pujaga pujangganing waswisudan japa mantra kang mandi sembur suwa kang linuwih wis dinamakaken dening pujangga pujangganing waswisudan mugi nyembadani dumateng risang pinanganten sarimbit
Urisang pinanganten kang pinindho raja sehari wiwit timur sampun ginunggung mring pepoyaning kautaman estining manarsa nglestarakake diendahing budaya luhur kanthi ngadani adat kacar kucur kacar kucur kacang kawak dile kawak kacar kucur ingkang adoh dadya sadulur ingkang celak dadya sanak kacar kucur dumadi saking arta receh beras palawija kacang kawak dele kawak kacar kucur minangka pralampita gunakaya saking risang pinanganten kakung pun inggih Mas Bagus Nanang Suhadi sampun dumugi titiwancinipun wujud tanggel jawab ingkang arupi boga wastra samudaya kacar kucur kang winastan gunakaya wujud tanggel jawabipun risang pinanganten kakung dumateng pawestri kacar kucur katampi dening risang pinanganten putri boten wonten ingkang gagar ateges wong ayu Rizka Setyaning Rum badhe dados pawestri ingkang gemi nastiti surti dalah ngati-ati kawis dara wujudipun kacar kucur gunakaya badhe katitipaken dumateng Rama Ibu senajan kawus ngancik jejering pawestri ingkang sampun dipun perwakani kagungan garwa wong ayu Rizka Setyaning Rum badhe tansah enget maring panggula wentah wiwit kalaning lair ngantos dumugi dewasa lan tansah enget samudaya panggula wentahipun tiyang sepuh sawetawis kacar kucur kang awujud gunakaya kapasrahaken dumateng Rama miwah Ibu wis paripurna anggenya tampi kacar kucur ya risang pinanganten sarimbit badhe dahar kembul walimah kang winastan kembul bujana Andrawina nggambaraken raos adil traing kusuma rembesing madu raos adil wong Bagus Nanang Suhadi lan wong ayu Rizka Setyaning Rum lara lapa bagya mulya badhe kalampah sesarengan jer sampun dados pangembat ingkang luwih teteh tumuju gesang bebrayane wong ayu Rizka Setyaning Rum andhit dulang ingkang raka garwa kanthi kebak rasa tresna ler gumantri sang pinanganten kakung andhit dulang ingkang rayi kanthi kebak rasa asih risang pinanganten sarimbit samiya dahar kembul dedulangan wis paripurna anggenya dahar kembul walimah kang wujud kembul bujana Andrawina ya risang pinanganten badhe ngunjuk degan kang isi tirta wening
menika hanamung pralampita weninging cipta rasa miwah karsa wong bagus nanang suhadi lan wong ayu Rizka setyaning rum wis paripurna anggenya ngunjuk kang wujudipun degan isi tirta wening salajengipun kasumanggaaken dumateng njenenganipun Bapak Mesdi dalah Ibu sawetawis jengkar saking sasana pinajang tumuju wonten ing sak ngajengipun sasana pinajang saperlu mapak rawuhipun besan jabat asta minangka wujud rumaketipun kekadangan menika nggambaraken tiang mantu tiang rabekne menika mboten namung njodhokne Mas Nanang karo Mbak Rizka nggih menika pralampita bilih ngrabekne karo mantu niku njodhokne antara keluarga kalian keluarga. Ngrumaketaken kekadangan ing antawisipun Bapak Mesdi dalah Ibu kalian pun kadang Besan Sarimpit. Salajengipun kasumanggaaken dumateng njenenganipun tiang sepah saking Mas Nanang Suhadi kanthi boten kira-kira pakurmatan sawetawis pinaran lenggah wonten ing sasana pinajang minangka tata jangkeping adicara sungkeman sangyaning para tamu pandherek pangombyong bonang minanganten pilenggah ingkang minulya boten singlar saking dawuhipun bebener gambaraken kados pundi wong bagus Nanang Suhadi lan wong ayu Rizka setyaning rum itbak marang Kanjeng Rasul jalaran Kanjeng Rasul ingkang sampun dawuh ridha Allah firidho walidain ridaning Gusti jalaran saka lilane wong tuwa samparane dilepas jengkar saking sasana palenggahan laku dodok tumuli tumungkul ngabekti marang wong tuanira sakuwala dadya angkles ketes linolosan otot bedayune nglimpruk pindha kapuk yo wong ayu lan kowe nggih cah bagus senajan kok kembeng-kembeng netes luh iki kertenono iki menuluh kabagyan bungae wong tuwa ora kaya dina iki Gusti paring berkah Gusti paring winih pujine wong tuamu ya nggih muga besok bisa nuwuhake wit sing rembuyung godhonge bebasan kembang nedeng-nedenging mekar muga-muga besok bisa nuwuhake woh kamulyan
ngertenono ya nduk ya le piku kowe wong omah-omah kuwi mung ana 3 perkara siji wujuding pitutur loro wujuding piwulang saka para guru lan para ulama telu wujuding pituduh liring pitutur ngono ya ngger pituture wong tuamu bektiya marang wong tuwa cara basa agama dirul waliden bekti marang wong tuwa kang kaloro wujuding piwulang saka para guru lan para ulama kang duduhake dalaning bebener lan kang kaping 3 wujuding pituduh utawa petunjuk saka Gusti liring pituduh ngono ya nggih bektimu marang wong tuwa tawadukmu marang para guru lan para ulama bakal nuwuhake pituduh saka Gusti kula nggih semanten ugi Ibu nyuwun pangapunten saha nyuwun tambahi pangestu yeyele nggih cah bagus tak tampa pangestumu yen ana wakalan akale kuwi wis lumrah ora ana kaluputan sing mbok sandang kejaba lega lila aku lan ibumu paring pangapura pangestuku banyu mili putraku tak dongake marang Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga bagya mulya uripmu sampulur nganti saklawase senajan to namung makaten pangandikanipun kadya sumendal mayang batinipun enget marang Purwa Duksina nalika linairaken ing jagat padang enget marang Rama ingkang sampun keparing ngukir jiwa ragane enget marang ibu ingkang minangka sasana yoga brata nawa candra dasa ari lawase enget nalika taksih pinaringan panggula wentah wiwit kalaning lair ngantos dumugi dewasa lan sakmenika badhe owal saking pangkoning bapa biyung awit badhe braya piyambak mangun bale wisma rawat ruwut rinumpaka lah punika ta wujuding kandha binangun kandha wis ngarani pangucap binangun kaendra-endra kandha binangun ateges pangucap kang diendra-endra kajungguhaken kalian swasana nalika semana wong ayu Rizka Setyaning Rum sumembah marang Kang Raka Garwa wanita kudu wani ditata sumembah marang Raka Garwa kang murwani gesang ingkang sejatining gesang tumuju gesang bebrayan ingkang bagya mulya tumuju gesang bebrayan ingkang jumbuh kang pangangkah samya ginayuh rahayu kang tinemu raharja kang kasedya Jaya Wijayanti lestari tumrekaning wuri amin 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 ya rabbal alamin.
sanggening